Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pakanku okeh Simbah tak jaluki tulung. Oh Simbah tak terane kolanjono. Niku jenenge satu-satu, ngerti. Lah Gusti pancen rezeki pen gaweane kok. Ha Zaman semonoro, zaman saiki kudu sudah beda ake. Nek mbiyen zaman perjuangan. Nggih. Saiki zaman pengabdian. Lho ibu-ibu, nggih, kalih bapak e eh. hikmae Quran kudu ana perubahan. Nek dereng salat terus ke salat. Nek kalih bapak nih urung boso, mengkih kundur terus boso. Bu, jenengan kali bapak eh pun boso dereng bu. Kok ting celontet, ono sing empun, sing dereng. Ibu, jenengan kali bapak itu dalam boso dereng. Wah, jujur ping kali. Hum dereng. Nah, jenengan nek matur kali bapak ini, pak, yang lempak yang mateng mangan-mangan. mangan lempak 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 Lah mangke ya waya ya dadi bingung. Bocah lempak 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 Sing baku niku malah bosok Indonesia, putuku Cahayu, pun Pak Pung Dereng, sampun Bahuti. Nah, saya waktu menjadi guru di MI Muhammadiyah Garungan sama MI Ma'aruf, ada murid saya. Saya mulang Quran Hadis sama Fiqih, lo nulis neng bor, lare-lare, ampun rame gih. Ya Pak Guru, mudeng. Anak-anak sudah berdoa, sudah Pak Guru. Anak-anak tadi sudah makan, sudah Pak Guru. Lo kalimatnya tak rubah kalimat boso jowo. Lari-lari Pak Guru nyerat, lari-lari mungkin nek dereng paham. Tanglet kali Pak Guru. Yo. HP apik tenan iki aku. Kalau ya wis iso nompong. Basa kula wis nulis Al-Qur'an, tak terjemahke ngisore karang riyen dereng model kaya sak niki. Muride ki nylemong. Pak guru, pak guru minggir, ndhasmu nutupi ngono. Waduh, kula mau rempeng ngoten. langsung mundur ndelok buku presensi daftar hadir. Bocah ku mau nomor pira, anake sapa. Jesus nek ngeterken yang sekolahan Arab tak temoni opo ibu nih po bapak nih mengarap tak takoni anak ki putra nomor pinten terus nek tendalem boso karo garwane ternyata penelitian saya riset saya pak leres nek ki putra jenengan Putra nomor pinten pak, anak siji pak, Bapak nek kalah ibu nak boso orang, ayam pon, Mulai ibu-ibu nek kalih bapake takzim, Mas le masak pun mateng. Niki pun nguk masjid pun azan, gek buko Yuk bapake jawab dengaren. Kok basa? kan wadalu ngaji ten masjid Asakirin, Pak. Nggih. E. Jenengan no perubahan Niki mangkeh mantuk adate bali ming klotek klotek ke lawang ngunci lawang niki mangke ketok pintu assalamualaikum mbah waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh dengaren lanjut dengan ngaji ono perubahan bu ucapke salam niku sunat sing jawab salam niku wa wajib Yeah. Mulai ibu-ibu dikatah ibadah Kali bapak e, Boso, ari jaluk wa munang ala nisa. Wong kakung niku dadi pemimpin rumah tangga. Nek nah, ibuke basa, bapake basa, putune mangke pinter basa, nah, nek we bocah cilik pinter basa cemethis nika walah seneng tenan. Nggih, eh, ini nek bocah niku dikuandani ora kena kon wadus mantri kan. wan wadus mah mubeng jeblos kana pandani kana jeblos kana diadang mbahne mrutut ndono halah wis tobat niku nah mله ibu-ibu ten dalem kudu cerak karo putrane ibu cerak karo putune la ibu riyen kan nek momong do diurak-urake kalih bapake to nggih ibune lagu waljinah niku ngemu tuduh, Nek lagu sak niku sing penting gregrigan, sing penting payu. Lagune sok iman pokoke joget, pokoke joget okay? Jundil jundil, ora ngerti syair ora ngerti lagune. Nek lagune Buwal Jinah rumen ngemupi tudu. Tak lela Ta lela lela legung. Cub meneng anakku jayu. Tak emban nganggo jarik kawung tak gadang bisa urip mulya dadi wanita utama mluhurke asmane wong tuwa digadang dadi bocah mulya Ini kunek lagu zaman rian, Sa'ni kibas islami, Solawatan, Astagfirullah, Bocero diyon Digendong di, di, di papah, Robal paroyak, Astagfirullah, Minal hotaya, Robizikni, Ilmanafi wawani Amalang mabola putrane njenengan wayaain jenengan digendong Diiun dipuk-puk bokonge disik-isik badue bedane bocah karo garwane jenengane kubunek putune jenneenga nek, putu nek Arab turu dipuk-puk bokonge disik-isik badue terus cepet mapan turu. Neng nek garwane jenengan Arab turu kok jenengan solawat ke astagfirullah mangisik isik, -isik batu epok pok bokong bel nek turu no nah, apa, apa pak oh, ah, no nah, apa ta mak nanti nek bocah neng nek disik isik batu lagi langsung kepenak, terus riem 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 terus turu neng nek wong tua disik isik mah melek niku kosok baleni nah mira kula lan panjenengan sedaya ibu-ibu, ibu iki ibu, ibu, ibu cerak karo anak. Bapak e cerak karo anak. Nek anake dibeluke bapakne karo ibune, bareng le meluke lesowan neng ngone ibune. Ummuhu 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 baru ummuha. Ibumu, ibumu, ibumu baru ayahmu. Mira Al-Qur'an iki ngatur nek kowe dhewe uripmu ora bakal kleru uripmu ora bakal gejlumprung mongko nda darsa maca kitab suci Al-Qur'an niku insya Allah, lan panjenengan sedaya uripe bakal mul-mulia. mulya ibuke maca Al-Qur'an bapake maca Al-Qur'an Lah saniki bocah cilik-cilik niku kalih pun do pinter putrane nek dolanan HP. Bapakne nyekel HP, HP sing Android nunal-nunul ki mah tleru. <laughs> Nunul kleru, bocah cilik-cilik pinter. Nah, kelas SD kelas kalih saniki media barang pun saged. WhatsApp pun saged. Mergane napa? Imtek, teknologi. Nah, kula kula lan sedaya sing sepuh-sepuh luwe HP. luwih pinter putra wayahe mbangane kula panjenengan sedaya. Generasi harus lebih baik daripada kita. Niku tujuane kula lan panjenengan sedaya. Nggih. ibu-ibu dengan hikmah nuzul Quran disamping ningkatke iman lang takwa Dan dalam ibu ningkatke anggeni pun sopan santun kalih kenggarwo, sopan santun kalih tonggo tepale, sopan santun kalih bopo duko. Innamal bungis tuli utami makarimal akhlak sesungguhnya di dalam budi perketi Rasul Muhammad SAW sing ditonjol ke adalah etika unggah ungguh budi pe. Kerti, kalau kemutan zaman SD niku nek sekolah Pak guru rawuh saking dalemipun disambut murid jejer nang ngidalan. Pak guru rawuh, Bu guru rawuh. Yo Pak guru nek cara kanoman dalane mblekuk, ana sing nyandhake tas, ana sing nyandhake pite, ana sing nyoleti, ana sing guyangke. Nek cara sak niki murid sing ngoten niku. Bel nek wonten. Kula mulang ten SD Carikan niki mawon, oh Pak guru es menyang. <laughs> Kalau kata-kata kawalan darah, Kalian nyambi mulang ten, tan kriki, Mulang TPA, Wah, putra putera ini, Orang yang seragap, Orang yang jondil-jondil, Orang yang bedok, Ini kok rewe-rewe, Ini ko. bocah ini, ko sayah, ya bener. Bocah Ini kok tertembungan orang duwesayah, Ini kok benar, Bocah niku nek nglentruk Berarti malah gering, Bocah menteri -menteri -menteri itu menteri-menteri Berarti mah sehat, Beda kalian jadinya, Jadinya menteri-menteri gantung umat, Oh kumat iki mbahne iki kendri-kendrigan iki. bocah karo wong Nah, milo, onten kegiatan wonten SD mriki, Pak Kepala Sekolah, Pak, nika ajeng ujian kelas 6. Kula pasti disuwun mriku mimpin doa. Wonten acara di Balai Desa Bumirjo, awit Pak Lurah Mantan, ngantos sak menika Pak Edi SD menika tesih kala-kala didangu. Merga napa? Sampun jalinan komunikasi onten acara-acara event Bali Desa, wonten acara-acara masyarakat, kita oleh adalah masyarakat. Mula kula panjenengan sedaya masyarakat sedaya niku sami-sami betahke Pak Lurah ke warga, warga langkung-langkung pasti ke Pak Lurah, pasti ke Pak Duko. Niku pun mesti Bu. Nggih, ibu-ibu tendalem dalem Okay. niki mangkeh nek arep betak masak didongani bismillahirrahmanirrahim mususi. Wis ra mususi, Pak, pisan ling liwet kalih wau buka. Ha niku jenenge cerdas. Mangke gali manasi kelan. Ya sing bocah cilik-cilik niku nek buka nek sahur iki ana ya meksa beda. Mbah Kakung mangkeh sayur kok dalu ming dijangake bening ora ana lawuhe digugah ya ayu bayu ben. <laughs> okay, Nggih mbak? Nino no ana iwak keranjangan nopo niku mau mbleh menthok nopo napa ayam napa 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 tempe bawang uyah ya, ya sembrenggah. Apa males sing klinong rokok, rokoke isik. Mung klinong rokok entek rokoke mun kaya manuk ra kok. Dadi jenengane bapake ora klinong rokok alhamdulillah. Ne nek bapake klinong rokok ya wis ditukokke rokok. Bapake klinong ngeteh. Ya di tu kok ke saiki ke jaman setiril mas, rasa tetehan. Anju ayu bayu beni kok. arep naeng sawah ke adateng ngumbi wedang panas teh, wedang putih. Putih nek digeneni mending. Nah, ya naek meng air galon sing jog jugan ni kok. Anju meng wang-wang, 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 wang Harap macul. Ya, ya, ya. Kaya kadi ngumah bahasan tekan sawah kimi. Ngedengar-ngak denger ropoh wang waing. Macul keping telup. Maculnya copot. Kok mantap mbah? Dora ini lecek. Uh, Mila pacul. Mila papat. Aja ngantek ucul. siji doran. Doran ini do karo uripe kok jomai doka ropa. Ngiran. Dan ini uang nguripnya kok maido ropa ngiran. Alah. Solat-solat. Gini aku ora salat ora salat, mah nandur melon sak klentrung-klentrung. Nggih, klentrung. mah blower-blower. Kae sing salat malah ora metu. Niku dilulu, Bu. Nek yang niku ora salat diwae rejeki kok dilulu. Ning nek sing ahli ibadah niku jenenge berkah. Mulai ibu-ibu ajeng tanem bismillahirrahmanirrahim. Ajeng ngunduh lombok bismillahirrahmanirrahim. Tidungani, wabeh Ben oleh berkai gusti Allah, lana orang Anggutungan yang dulu-dulu, kau ngerti-ngerti Rejek ini entek Ini adalah dari rumah, rumah ini Kau buang ibu-ibu, bapak-bapak Saling asah A, A, C Rang jenengi galak, itu harus Enggak mau watak Terus ini ibu-ibu kok bojonin, itu harus Enggak watak Ya harus bapak itu dunia bisa ngomong Ciri-ciri wong galakke anger wonge cilik bindil rambuté. Bokonge tipis, lambene tipis, wis mesti miwir niku. Ora kakung putri padha. Lah kok dilalah garwa kula penyenewe kok oleh sing ngoten niku pinter-pinter le momong. wong min ditakoni Mas Le nggeneni wedang dereng. Dek, masak mangkeh, Bukane napa wae mau ngsuli rulikur. Toyane <tuh> dipangan radayan ya wes anane wingi iki resah aneh-aneh saya tuwa rewel. <tuh> yang setruk, nah ibu. Walah terus sing lanang struk nek ngono ki Bu. Walah munggo anae kakek si tak tukar tombokke ijo leng ka UA. Ning wis papat wis gedhe-gedhe njek nggebothi anak. Yu ana bojo kala omongane sengak. Yu lagune kuwat dilakoni. Yan ra kuat ditinggal ngopi pancen kowe tutuke piye yu? Ayo, Dik, tutuke Lek. Pancen kowe bojoku ya pancen kala. Ha eh ha eh. Ya pancen iso watak wantune. Penenganan nge ngwedhus nge sapi kok nggon buntut niki wonten uyeng-uyenge ngen sirah ngen wonten uyeng-uyenge bener kalih buntut ampun mang tumbas Pak Bu niku wis mesti galak meneng ngerti-ngerti disoroki ning bru nyepak plek niku wis wantak-wantu ya nek arep golek milih sadurunge kebacut eh Mle Ibu-ibu, ning nek sing lemu pripun Pak? Sing lemu kuwi biasane abot bokong. Nih. Mas cekokke wedang. Mas dikumbahi. aku kok mas sing lanang direh ki kepiye ora? Oalah, sing lanang pegawe, sing wedok petani mah manja. Aku memang manja, nanti manja. akarang sekarang senam. Wanjuk mah dandan menor numpak motor ndono gemang kerja nyus sing lanang mah kemut kemut waduh ngrasake mamakmu kemut kemut tenan lha piye pak dandanane menor kaya bibir lohan nah ya dandan boleh ning sak madya nggih wong putri iki nek kucem elik bu Jadi bapak-bapak tak disposisi nek garwane si enom yo tukokke leven Bangane nu kok kekler ya, tuku dhewe memang ma, men mandha semrengah. Dadi nah, wong putri ki karo sing hanya istri yang saleh perhiasan dunia. Wong putri karo garwane dandan Bu aja kok dandan ki mah nyumbang. Nah, dandan arep sare amor gandane wangi. Arep sare amor agemane niku. Dadi nek njenengan nganggo baju-baju sing mondhabake 0 nol, 0 nol, nek neng ngoma. arep mapan turu niku mah disunahke karo garwane. Mah diwalek neng warung nganggo baju ketat clonone minting-minting niku. Gek wis tembunge simbah, petuk neng dalan ra takon piye arep takon, ewuh. Nah, niku jenenge Mbah-mbah wis ora kena nggo tambah Adan lek jenenge Mbah-mbah nggo tambah mbok-mbok nggo. Lah nek bocah ABG mrene ABG tua. Ora apa-apa wong perawan ki golek sensasi. Dan-dan, nek -dan, uh, selfie, uh. <laughs> Ayo canom agek golek eting. Lah si mbah Mbah kok nganggo pakaian rock mini. Nggih, nggo nganggo baju napa you can see. Wah, wis tobat. Nah, mila ibu-ibu ngagem busana niku ya diatur meneh neng al Quran. Wahai kaum wanita, tutuplah auratmu. Nampakkanlah mukamu dan kedua telapak tanganmu. Dos wong putri ki sing paling bener kados ibu-ibu sing niki rawuh ngajeng bener mboten sing cacat niki. Ngagem ageman pasuryane ketingal niku sing didhawuhke Al-Qur'an surat An-Nur mangke jenengan mang maos wonten ing ayat 30 30 setunggal astone sing kalih pun bon ketingalaken dalaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nek tiyang agem pas no ngagem jilbab kok ditutup rapat. yo meng ketok paningale niku ora dikenal si asibene mboten ngertos kae kaya kayak kae sapa mboten ngertos ginon nonton sing ngagem. monggo-monggo mawon nek Pak Kasiran ke dasare kitab suci Al-Qur'an. Nah, yang satu sisi mungkin duwe pendapat karena wong putri niku kudune nutup aurat, Pak. Ora kena diketokke betul ning dawuh Gusti Allah sing surat anur, nur sing kon ngetokke muka dengan kedua telapak tangan. Lah pidah ibadah haji menika dongagem kaos tangan, nggih, mukena. Niku wis diatur. mboten aturane Gusti Allah. Lah awak diharap manut diatur nopo mboten. Nah, nasi nom nom ngata niki pengajian niku seliringan gondone wangi minyak e eh, minyak farfume wangi. Nih nasi nasi botak watu enggan teras niko ya sangune minyak rimason, PPO, geliga, nopo malih? tolak angin, es, sembrebet kok. Ibu-ibu ganjaran sing sekeco niku jenengan kali garwo niku jujur, kali garwo niki mulyake niku pun kontek. Dawe gus telah alquran ku penjenengan sampun hikmah nuzul alquran sampun penjenengan resapi sampun penjenengan hayati. Neng neng jenengan arpo solate wape ngibadai becek neng karo garwo getak getak romoro wong getak omongane sengak ampun ngarep-arep mlebu pintu toh Suewargaoto Waduh aku getak bojo kue barak getak langsung setrok ah, njaluk ngapuro mas sak lebete kadah lepat gula nye ngabungi pangabunten ingkang lahir ingkang batos njaluk ngapura ngten totonane sing putri matur sing kakung sike ora kok sing kakung mah njaluk ngapuro sing wedok Ngapura ya bunda, karang ya jenaman ki galak, ngondak aku digeplok. <laughs> Neku kleru, sing putri rawang kakong sike. Nyu seng kakong, ya semenoga buk. Kulo kathah lepatipun pun. Anggeni pun pantas rejeki, wanten kirangi pun. Kulo halal, dunyola nagrati pun. Kelepatan ibu datang kulo, kulo paring pangapunten. Semonten ibu-ibu, nge paring pangapunten. Nyu niku jendengi cok. Lu putih ilang, kembali satu sawal idul fitri kembali ke sucian lane orang mana dawe gusti allah dosa sepodo podo karu morotu wokok galak karu bojo galak nikum benjang kulo panjenas Dila dilaknat kali gusti allah mulok kulo yang setuju diatur wong maem dahar diatur berhentilah sebelum kamu kenyang jadi ma'am ngunjuk wa kulu wa Makan dan minum boleh. Tapi jangan wa kulu Jangan berlebih lebihan. Nek wawatesan, kepunjulan. Mangkih terus sengkil. Ibu-ibu Arab terawih. Ledar kekatan. Ya buakso, ya miayam, ayam. Ya terus terawih. Sami Allahu lima nahamidah. Allahu Akmad eh. Anjak niku sing ibu-ibu sing tua-tua rak marake guyu. Eh, mau guyu ora kuat ngampet, ngisor dhuwur guyu kabeh. Wah. Guyu sing dhuwur kuat ngampet, guyu sing cilik genahe dimpet malah guyu iso dintit-entit kae. Wah, kabeh batal kabeh. Jalaran ming ana wong guyu, sing guyu dadi ora betah, sing guyu ora betah, ngisor guyu dhuwur guyu. Nah, kabeh dadi batal. Mulawan dadi imam niku ragam gampang sanggani. Milo nek panjenengan ngimami tarweh ben ra kleru tangane ditekuk kangat pertama Allahu Akbar, maca fatika surat-suratan tangannya ditekuk ora sedakep, Ra kangat yang kedua ditekuk meneh, ra kangat ketiga ditekuk telu, ra kangat papat tekuk papat. Orang batal haram kele salat. Neng nek wis usia faktor U dilelah mburi bocah entrik entri Wah woting jlerit gebokan. Yo imame bingung iki mau rong rekangat apa telu. Makmume ya bingung. Aku manut imam. Wah, imame arep ngadeg arep ataqiat, ungkak gangguk gungkak gungkuk. Makmume yo iya, aku ki yo arep ngadeg Ane arep kok balik lingguh meneh, sujud meneh. Wah. Jumbasan rampung, kurang siji. Haah, ha, aku mau yo dong. <laughs> nah, nek kleru sujud Sahwi subhana malayamu wala Duh Allah sare ate supe Nah milo makmum niku Ngoreksi Nek imam niku Salah jenengan bener ke Niku Al-Quran ngatur mele Nek penjenengan dadi imam Yang di belakang imam Harus bisa jadi Imam im Nek imame batal rasa dadak kondo-kondo Imam niku batal ngentot Nopo dini ana telek cecak kena najis ndelok ana no tek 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 blarar tek menyenan tepluk ngoten bani tangane Pak Imam non najis Pak Imam langsung mundur batalke salat sing mburi dadi Pak Imam langsung melangkah satu langkah ora kok ping pindho jroh jroh batal Mengsak sak langkah mawon maju gombe kini niku makmum kali imam. Terus melanjutkan gerakan ucapan lafat imam yang sampai ditinggalkan itu tadi. Jangan ngantek imam niku rangi so jadi imam begitu batal masuk duduk sodokan. aku rongkulin no. Way, way. Nah, niku bisa terjadi. Pak Kasiran Mater ngatain kita mergawes kebukten eh, nalika tarwek e, imame kleru saya ingatkan subhanallah sing siji Agak anyaran sholat oh, oh kang pancen kurang siji betul itu mbatan goroh. mergono apa agak ajar sholat durung dong nah milo kulo ambil dayo, Sholat niku nek orang ngerti ngelmune, orang manut tuntunane Al-Quran, mangkeh dadi salah. ngejak bocah ben rame jejeri. Lah bocah neng masjid ora dicak, ha tekan gedhe ra ngerti masjid. Sing tuwa duman, manjing ajor-ajer aku mbiyen ya dadi bocah. Aku mbiyen tau duwe bocah. Ana bocah rame dimaklumi, dimakfu. Lah nek wong niku ora menyadari mbiyen ora dadi bocah ngerti-ngerti wong tua, ya ngamuk-amuk. Wah wonten bocah rame kencang joba wae wa, bocah padhake kewan kon ngencang. emosi, kapan prakosa ndeputu muni rame kencang. <gulis> Balas dendam <gulis> ora ana menenge. Ibu -ibu, putra cilik-cilik dijak jajari salat. Kanjeng Rasul Siti Aisyah menika salat putrane wayahe Hasan Husain niku nderek salat. nalika sujud cengelet ditumpaki ora kok diseret banteng mboten cekel terus diglethekke ora kok nesu wadhi imam emosi putunen numpaki cengle malah dicewol ha niku ngerti ngelmune sepen wong bocah kira ngerti ming dicandhak mawon ora kok diingati kegledak mah ngainal moke canda. Sing penting jenengan ku ramah rubah sikap, buatan batal bu. Jenengan sholat ono maling, Ben. Aku percaya roh gusti Allah, entek bu. Ono maling jenengan traweh lawangnya lali ron dikunci montar cementel dan jeruk ono mak gludek sholat batal ke. Senat jantah tu hubungan haba luminallah engkau bisa sholat meneh. Allah aku percaya roh gusti Allah Wis wong percaya wong pasrah aku. Ayo pasrah entek bar trawe entek entek. Ah. Nah niku jenenge kleru. Jenengan kok ana bocah salat kok langsung we, nangis. Nek le nangis ngantuk. Nangise mau ndapatan susune Nek nek nanggese langsung ngondar-ngondar, apa gejepit, apa ditutup ethe li salat batalke ra ben kok ra meneng karepe dhewe. kekejer Nah, mila kula lan panjenengan kudu manut Al-Qur'an. Ibu-ibu, bapak-bapak, ten merubah sikap Nggih, pokoke kalih bapake sing tumoniinah, basan binasan, bapake duwe bayar beruke kalih ibune. Ibune ini kadang kadangnya nyodogoro. Pak Kasiran karena di KUA, nggih, nek ana wong sing arep rumah tangga berantakan gugat cerai terus ketemu Pak Kasiran, konsultasi. Pak kula ki sampun mboten kiyat kalih garwa kula lah sebabe ngoten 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 niku mergane ming rasa keterbukaan kadang-kadang ibune nyok goroh karo bapak nih. ibu panjenengan niku nek kempal kalih garwane panjenengan niku sunatullah ganjarane gede bu nek perlu jenengan malam Jumat apa malam napa-napa niki tawa-tawa kalih garwane mas arep ngersake mboten nek mboten keluar mapan turun. Niku ganjaran. Oh joko mah goroh karo bojone. Bapak rundo, bapak kakak bapak ngaji begitu pulang. <tuk> apa? Begitu pulang, terus ibu ajeng serawong kalih bapak e kok penjenengan matur posisine bu badai kumpul. Ibu kok ngganti kau misale nolak jenengan dilaknat malaikat tekan pagi, tekan subuh. Masya Allah. Melalui ibu-ibu ben diparingi gesang ingkang istiqomah, kulolan panjenengan sedaya nyuwun kali Gusti Allah didongake ke Kasiran masyarakat Meriki, dipun paringono gemah ripah loh jinawi. Dipun tebihaken saking balak lan musibah masyarakat ingkang wonten ing mriki ingkang dereng rampung kuliah tenpa kasiran didongake ndang-ndang rampung kuliahe sing ahli ngibadah dan masjid didongake sukses benjang le sekolah le kuliah ingkang ramp, sampun cekap Anginipun kuliah didongake pak kasiran mugi-mugi enggal pikantuk pedamelan ingkang barokah ingkang dereng gadhahi wayah kula dongake ndang-ndang pikantuk wayah Engkang dereng saged yarah wonten ing Makkah, dangdang kula dongake saged wonten ing Makkah. Mugi kula lan panjenengan sedaya pikantuk rahmat berkahipun Allah Subhanahu wa taala. Teriring doa, mudah-mudahan Masjid Asyakirin saya dangu saya ngremboko benjang sonten itikaf dipun regengaken. Nggih, Mugi-mugi ngadinunga Bapak dan Ibu, sasarangan Kulau Lan Penyusun, Dungu datang Allah Subhanahu wa ta'ala, Mugi-mugi Kulau Lan Penyusun pun pari umur panjang, Sehat badani pun, panjang umuripun pun, Mustajab dungani pun, istikomah kesangi warga undukuh bumi rejoh, masjid macit asyakirin, lahumul fatehah. Alhamdulillah imna sayyidatul Aund billahi minasy Muhammad wa 'ala sayyidina Muhammad Allahummaghfir lil wal mu'minati wal muslimati wal muslimin bi rahmatika ya arhamar rahimin Du'a ingkang Maha Midhanget ingkang Maha Rahim ane kesempatan dalu menika remaja Islam remaja masjid Asy-Syakirin ingkang sekuyung Bapak takmir masjid warga mriki sedaya linangkung kasempatan dipun sempuyung dhateng Bapak dukuh dipun sengkyung dhateng Bapak lurah Porong alim porong ulomo angin pun ngadani nuzulul Quran betul barokah wonten masyarakat mriki ya Allah. Pun tepiaken saking balak lan musibah pun katakan, datang iman lan takwa saking ngarsa ya Allah. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Doku telah dateng kang mohomi kang mohor rohman dateng kang mohor rohim kang paring rahmat, dateng kang paring nikmat dateng kang paring kas sembatan dateng paring karidan mukibatku paring onobarokah kesangi pun kusnul kotimah birohmatika ya arhamar rahimin ngantos akhiripun saketo kululan ngayuh suwargo patuko ya Allah suwargo firdaus hum fiha birohmatika ya arhamar rahimin Rabbi jangan limu sholati wa ming duriyati robbana wa Robi denga Rabbi habli minas sholihin Rabbi habli minas sholihah Allahumma ini saluka rizkan taziban wa ngilma nafinga wa ngamala makbula birohmatika ya arhamar rahimin Allahumma ini ya saluka rizikon taziba wa ngilman nafinga wa ngamala makbulan Dukuh setelah konten masyarakat pedukuan dukuh linangkung desa bumirjo Mirjo Ingkang dipun ayomi bobo dukuh linangkung bobo lurah Patuko ngono adem ayam tentrem lan weluceng keluarga pun sakinah mawadah ilawar rahmah. Rabbana atina fitun ya hasanah wa fil akhirati kasana wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin minal maqbulin majlis taklim wonten dalu menika lahumul fatihah Usikum wa <tik> nafsi bitaqwa Allah kulon proko, onten atur ingkang boten leres nyubun agunging pangar somo. bagatan ingkang sakit kulaturakan seaya lepat nybunggi pangapunten, wonten lesipun Nasruminallah wafat Gun Grib seke ngasanipun Allah Subhanahu Wa ta'ala Linangkung katur Bobo takmir Linangkung katur Bobo Dukuh Linangkung katur Bobo Lurah usikum wa wanafsihok Allah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh